Iya. Hae hae. Bintang kecil nur di langit yang tinggi. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh keledai ding. Nah. Dong. Luar biasa Mas Rahmat, terima kasih. Iya. Lempar manis. Ku coba Seputar Prambanan. matur sembah nuwun. Iya. Zamane edan wong tua rapi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke. Cucak rawa buntute Nur. Iki ngoni-ngonane sapa, Ya, Cak? komplit ngone-ngone. Komplit. Heeh, metu ning Aduh, rene. aduh. Aku ki wedi sing jenenge Ya, celenge ana. Oh, kucing to. Wedhuse ana. Keledai ana, Cak. Ya ana. Ayo keledene muni. Klincine ya ana. Heeh. Keledene piye le muni? Ya, heeh. Malah Wah. cengir keledene. Iki- Kelinci Mbak Nurni. Oh, keledainya Keledainya ning yang di kono. sana. Lagi pisan iki to, Nur? Heeh. Lagi pisan iki gawa kiri asli. Ya. Iya. Gawa kiri asli lagi pisan iki. Iso nganggo rompi meneh. Wah. Ya ampun Nah, tenan. aku mulai nangis ngantemi pendeng. Ora. Jan kae to. Dipacak iso kaya wong ya mirip tenan. Ya. Nah, Di absen. Jenenge sapa, iya, Cak? heh. Jenenge sapa? Blacky. Oh, Blacky. Blacky. Iya, Blacky. Oh, Blacky. Iya. Blacky. Iso dipacak kaya wong jan ampuh tenan Blacky kok kok. ramune wedi Iya, aku. iki ngene-ngene predot. Oh, ngono. Welebes. Heeh. Ngene-ngene wilbes. Ngono-ngono welebes. Iya, matur suwun nuwun ya. Dibajutke ora iki? Dibajutke. Monggo, Cok. Yuk. Anake wong tani omahe ning pinggir kali, aja
waca wira-wiri nuruti senenge ati anake wong tani anake wong tani anake wong tani nuruti senenge ati anake wong Jawa tulisane budaya aja sembrono dimeti sangrembaka anake wong Jawa anake wong Jawa anake wong Jawa lelurisane budaya Ya Allah. Oh enak kirek. Oh, Ledai. oh ngono. Oh jaran cilik. Unta kuwi, Mas. Oh. Heeh. Noman unta. Bacot ke apa iki, Mas? Monggo apa? Manut sing gayeng ya gelem. Sing kalem-kalem ya gelem. Lagune napa, Pak, Bu? Lagune napa niki? Tembang kangen. Heeh, tembang kangen apa tembang kangen? Napa? Oh iya. Wis, manut buri. Oh iya, tombo kangen. Dicepake sorotnya monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Datang para kanca-kanca YouTubers, terima kasih. Ya, ada seputar Prambanan Mbak Nurli ya. Dunia Jadilan terima kasih.
SGT seputar Jaga ada, Mas Diki Arianto ada. Di Nur, di gone Diki. Diki Arianto di sana. Oh ada. Dunia Yo, Jadilah. matur sembah nuwun dunia Oke. jadilah juga. Yang sebelahnya aku belum pernah ketemu. Bolo Budaya. Wis 2 kali kok. Aku lali. Lupa Mbak Nurmi Lali lupa. jenenge Mas. Jenenge apa Mas? Oh Bolo Budaya. Bolo Budaya. Bolo Budaya. Matur sembah nuwun. Nggih, terima kasih. Yo. Bacot ke lagune Mas, monggo. Juga ada Nurli Sehat. Tresna Duta Profesional Audio Sound System. Gaya Celeng Mas, opo wis lali sliramu?
Yo. Iya. Tarik, tarik, tarik. Ayo tarik, Ayo, tarik. ayo Cak Iya. Malik. Yo. Heya. Yo, Mundur. balik, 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 balik. Mundur, mundur. Mundur. Iso ngono ya nek Cak Pendek. Kurang blero, Cak, kurang blero. Kondur. Kondur. Mbak Nurli Kasmaran. Wis ora Nurli Pangkur ta saiki. Oh, wis ganti. Iya. Pawang mulet. Klinong klinong nupaan dong ngebel klingklong. Krayang krayang sae kosong kantong bolong. Ati engadang adinda goyang Semarang. Wes, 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 wes. Kondur. Kondur. Arif Arman Bibantara. Yuk. Gondor. Kondur. Iya. Huh, saya. Yoi. Huh, ah, huh. Huh, ah, huh. Huh, ah, huh. Huh, ah, huh. Yoi.
Iki Haryanto. Iya. Oh ya.